tansah kunjuk dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumedhak dhateng garwa, putra, sahabat saha pendhirikipun ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun sae wonten alam praja menika langkung-langkung dumugi samangke yaumul akhir. Allahumma amin. Kula ing mriki badhe waosaken susuning acara sepindhahipun menika pambuka ingkang angka kalih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya saha Maros PKK. Angka 3 menika sambutan saking Bapak Dukuh menika Bapak Ari Hernawan. Angka sekawan sambutan saking ketua menika Ibu Sri Rahayu. Angka gangsal lain-lain dan angka 6 penutup. Pramila monggo kita awiti acara ingkang angka sepisan menika pambuka. Monggo kita buka sareng-sareng kanthi waosan basmalah kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun monggo bilih kanthi waosan basmalah acara wonten ing siang menika lancar nggih mboten wonten angin setunggal punapa. Kalajengaken acara ingkang salajengipun inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya saha Maros PKK ingkang sonten menika badhe dipun pimpin oleh Ibu Rianti. Monggo